Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Ismawis. Alhamdulillah udah nyampe rumah. Udah kayak naik musik banter. Ini sampai tak dulu tak buka ya. Ada musik sekarang. Soalnya bisa mampu jadi langsung ganti jam baik dan baik bentar musik Ferry salin sih le Fer mau copyright ora guys, musik banter guys dan musik dan musik musik yes sampai nanti dimasukin dalam vlog lagi rusak aduh HP ini banyak yes alih oh direktorat banter musik bukes memang gawe tunggale iki petak ndung selak mambu putri tapi kira ngarep mambu wong sik mateng iki seneng gawean ngene iki diderekno ngene iki bareng mak damis ku kei ayo kono mak mama akeh kok ke limo bahkan makni mae mama damis kira siji loro papat ya empat iya kok belum tapi loro HP ini nyemomot tak main plastik cilik HP ini dindung loro si tak main anu plastik doa nek musik tangan pemirsa digopo yo tangan iki nek bisa dindungno dang besar dang wis HP ini sik loro ini orang jajane ya apa oh ini beras orang jajan ya sampai ambek kita apa ini
Tapi wis kalong sih. Aku pun aku lho ini. Ini panganane. Lanjut, arek nganter-nganter mah guys. Nah wis ndang bar. Ayo ambek Dian, jago mulai sih mak. Tapi ambek nganu lho, naga sae. Kok utri, ya Allah, utri minyak. Siki, Mbah Kem, Makni, Mak Damis ben ambek Mbak Mur tak imboi guys, ki mau. Iki apa? Iki Gatot, gue bakal Gatot apa gaplek? Gaplek, masa mau apa guys? Loh, kira Gatot ngono ku lho gaplek, Yo. Antara ran jajan digewek nang ngono kuwi, dek bengi marut. Doe seneng gawean. Mbah. Inu rupane abang, dikek lah gedange do mateng kabeh. Orang jajan utri. Utri orang jajan. Oke. Kayak mulai Mbah. Bu iki seneng gawean lho, wegah kuwi. Kuwi kan ra iso diingu suwe ndang dibagekno ndang tek ndang wis. Panganan kuwi. Wis karek Makni mbek Mak Damis. Sing tak mboi ya wi Damis. Anane Mbak yo kuwi Makni. Anane Mbak Mur kok. Mboi. Tak nggo sendal Mak. Sik Mak, ini Mak. Tak ngeten Mak. Ayo. Mbah. Musik. Bener Mbah. Turu. Lagek. Buke seneng gawean ta Rai. Ya, makasih ya, Dok. Gorono nggo nganu nggo Jakarta Pak Damis. Makasih ya. tak nenggone Mak Damis sik ya. Ya, ya. Mbek tape saithik, Mak. Tak nggo sendal. Lah loro iki. Kene ora udan nek yo. Aku ki nek sore engko ndang sore wedi udan nih Mak aku. Sapa dhuwur? Tanganmu kok kono, gak kecetuk. Makasih. Pitike do mlebu. Lha kang ngarep. Nindi Mak Damis. Ngarep. Apa ini kutuk-kutuk? Rumah tengah kana paling. Lah bener nek wong. Oh bener nek ngono. Ini lho paling. Mak. Lanjut Pak Damis. Wong turu. Wis ndang kekno enak wis Padha wae. Mbak Mur ya. Mbak Mir ya gak enek. Oke. Padha dipangan. Alat dolan ngene mbae. Oke. Mbak Mur ora enak bene yo an. Mbak Mur. Masak mbah karo lelaki. Wah, meneng ae kowe. Lah yo. No. Turu Mak Damis. Masak apa? Mbak Mur masak. Ora andu. Wong ngene mbae dolan suwi Mbak gak tau rono Mbak aku. Masak apa? Heeh. Ngewek dhewe. Apa jalan asem, Mak? Kelan asem Mbak Mur. Anu, terong. Terong. Terong beda telo. Iya. Lagi aku mulai menengi sadiku mak enak kok gak. Turu ning kamar paling. Agek mulai Mbak aku Mbak Mur.
Gak apa-apa ya pengen dolan lho wis suwi Mbak gak rono nek rong sasi. Lasem doang terus terong. Podo. Nah, Podo lakon. seger. Wis Mbak aku tak leren. Ya terima kasih lo ya. Heeh, ndang padha dimplok. Seneng gawean kok dok iki yo. Dok iki seneng gawean. Bayeme ya wis padha tukul. Rumpul, hah? Walah. Lho. Walah. Lah, kok merambat rene piring? Wah, tanggung mak dhewe ya. Wis Iya. ora dame sing ndane iki. Telu. Karo kene. Lah parake rene yo. Gak apa-apa. Wah, telu to lho. Lah iki merambat ne jambunan kok. Iki angel. Gak apa-apa. Iya. Lah kuwi sing wek emakni ning ndi? Rompol. Lah aku sing duwe kok 6 ae. Bawah ae. Guritan. Ora dhewe. Ayo. Lah wong blonceng kok. Wis nek musik wis pemirsa kemang wis tak iderno ya madam wis turu wonge. Arek wis awan yo. Ngono pemirsa kontane Mbak Isma ya alhamdulillah wis nyampe merah meneh dengan selamat. Perjalanan kimang paling sak jam yo. Dalane ya wis apik tapi solokne jek enek sing elek sithik-sithik dadi yo treke akeh dadi alon-alon Mbak Isma yo. Soale Dik Ferry ngoncek nguri. Engko nek aku nek matan turu tak cekeli tangane. Ya wis ki mau yo gak jajan yo gawanane ngono kuwi digawekno utri. Wingi ras iso ngonteno utrine soalé Mbak Isma turu ki utrine wis dadi guys, wis mateng. Bu iki yo bengi ra turu marut klopo. Terus isuk ki subuh ki wis dibunteli, wis didang, wis mateng aku tangi. Yo wis nggawa utri ngono mbek tape. Aku yo ora ngenget tapene merai mau yo saithik langsung tak ndum-ndumno ngono. Inuk legi. Yo nggih dhewe dadi aku teko kono ki tapene wis mateng ngono. Wis dikeki beras lho 10 kilo. Dikeki minyak. Apa le pemirsa ya wis ngono. Ora iso suwe-suwe ning kono urung liburan sekolah soalnya Dik Ferry ya masih sekolah. Ngono pemirsa. Ning dalan yo tangane gringgingen. Dadi cepet leren aku. Tangane mati roh-roh ngono. Iki mangke hawane adem, aku ki wedi nek udan kene soalnya mendung. Bener ning Randu ki padang pemirsa gak tau udan panas ae. Tetapi kene mendung ae ngene, gak ya udan sesuai. Wis. Halo. Urung tak ringkesi cek ning kono jegegek. Karek gedang tok. Iki mang nggawa nganu piring kok rempah. Rempah mateng Mbak Isma ora urung masak ki penyemplungno sego, pengen ngoseng kalau nggawa ale klandingan. Nek gak tak oseng kok enek sambel pecel ngono dijur. Wis ora tuku tempe mang piye gak petuk mbak jan ning kulon meneng ae. Rupuk Peri juk mangan bae guys ki mang. Bae kelan asem. Tak kon njaluk bae dhisik segone. Engko yo mak e tak kei beras kae. Kutakane 2 kilo. Yo wonge yo bar nempur tapi duit tandur tak nggo nempur muni ngono. Ku tak ane wong aku kae yo dikeki yo nek entuk kok. Dikeki lengo, dikeki beras pas metuk bantuan kae. Wis pemirsa Mbak Isma tak nyemplungno sego urung leren, guys. Iki bersih saponi make jarene make iki dikakno dilahe kamar terus ngarep tengah. Soalnya nek enek tikus ngono. Mbak Isma ki ape mulai sore gak sido iki mang. Asine ape sore ning kono enek wong kerayaan bayi jane pemirsa pengen mangan berkate engko tak konten. Delala Mbak Isma gak iso ngupload konten iku mau karena ning wifi gak bisa tuku paketan 55 yo gak iso di-upload kontene. Yo wis akhirnya yo pulang. Delala teko
kene lah ya wifi-ne kene ya padha ae. Ternyata lemot, error ki mau bar tak jabut 10 menit di reset. Tapi yo ngene neh. Jek suwi upload ya sak keneke pemirsa ya sepurane nek Mbak Isma kali iki nguploade kontene telat yo. Ning kono gak iso upload soalnya yo tuku paketan yo gak iso pemirsa. Yo wis tak upload tapi sithik gak ndang selesai. Piye? Yo wis. Ndi sing enek dhisik ya pemirsa kontene. Ben Mbak Deni sik. Mbak Deni yo ning Surabaya aku ning kene. Ya wis, gak apa-apa pemirsa podo-podo sitok ngetan sitok ngulon liburan sendiri-sendiri. Sementara yo enek acara, nek aku kan wis suwi gak ning randu tilik wong tuwek. Yo iku peri geger ngajak Rono nek ngenteni liburan sok apan jek suwe liburane sekolah. Sampeyan yo Rono nek duwe rezeki delok-delok Rono tilik soalnya yo jek duwe wong tuwek iki pemirsa. Piye iki mang kakung ning sawah ra wong dikira mulai sore ya pemirsa. Ya wis ngono ae Mbak Isma pamit pokoknya enek klera-klerune nek tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Aku mau gak sabar salin daster ngene. Lega rasane. Nenek klera-klerune nek tutur katane sing salah sing kurang berkenan konten-kontene ya sepurane pemirsa ya tidak bisa memberikan hasil yang baik ya sepurane. Pokoknya muga-muga kabeh diparingi sehat seger waras lancar berkah barokah apa sing diinginkan moga-moga terwujud dan terkabul ya pemirsa. Ki aku tak ape ngebel Pak Riko mumpung jam istirahat ning kono ndek yo teleponan pemirsa. Njek bengi. Oke. Diberi kesel kalau turu. Wong bar mangan turu, guys. Kesel. Mang untunge gak turu, petakan ngarep piye ngarep yo gak iso ngono ndek ning ngarep iki ketutupan. Soalnya aku cek helman, kacamatanan yo. Peteng terus dhek ning ngarep iki dhuwur ngene lho. Wis tolang-tolang, ora kaya nek ning nguri cekelan. Tapi tak grayangi ae tangane cekelan ora. Aku ndang ngantuk. Sing dideni ngantuk nek ning nguri. Wedine jeblok yo. Ya wis ngono. Kae iki apa gombal, rono rene gawani gombal ae. Tapi nek ning kono klambine wis ora muat kabeh iki pemirsa. Jadi tetep tak gowo. Tripod ces apa salonku ki tak gowo ning kono nggo nyanyi. Delalan entek cece lali akhirnya tak gowo rene HP tak tinggal kono cece ge enek iki pemirsa. Ya wis Mbak Isma pamit dulu ya. Ono ae. Wetenge rasane begae iki mah gak nganggo korset. Ndiki kae budal nganggo korset enak. Gak kroso soalnya nek nganggo korset iki dicekeli dik peri wetengku gak kroso nek dicekeli aku wedi dadi gak tak anggo dik peri nek nyekeli wetengku ben aku kroso ngono wedine nek tiba. Oke ya wis mau pamit dulu. Jika titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.